Pak tak bedheki bisa jawab ora? Bedheki apa? Lapangan apa sing ora ketok? Lapangan goib. Salah. Lapangan bola. Salah, Pak. Lah apa? Iki lho sing bener engko. Insya Allah akan terbuka 19 juta lapangan pekerjaan untuk generasi muda dan kaum perempuan. Oh. Lah ya kuwi, Pak. Kuwi to lho. Oh. Sempel. Pak, tak omongi to. Apa? Gaji kepala dapur 7 juta lho. Yo wis bene. Walah, gaji wong ngeterke ompreng iki lho. 2.700.000. Warek to. Ha iya. Wis salah dipikir koyo ngono kuwi. Lah wong ahli dhewe gajine 5 juta to. Walah. Dicuci piring iki lho. 2,7 juta. Elok to. Kowe iki do ngopo to? Bapak iki lho. Gaji 300 sebagai guru honorer. Wih dibagi 30 dino sesasi. Wis do iso do mikir ora? Jangan-jangan iki dong ora pemerintah iki.